Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bulumihi wa ta'ala barakatin fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan nastaftihu bihil khairat. Alhamdulillahi kabehane puji iku lillahi kagunganing Gusti Allah. Hamdan kelawan muji nastaftihu ngalap mbukak sapa ingsun ngawiti sapa ingsun bihi kelawan muji al khairati ing pira-pira kebagusan. Atas Kiai Musonep niki ngawiti utawa pembukaane niku ndamel lafal alhamdulillah. Dadi ngawiti mbuka sakabehing pira-pira perkara sing bagus. Tegese nastaghfiru niku duweni makna amrih. Ainat lubu tegese nuprih sapa ingsun bisa dikalhamdi kelawan iki-iki puji. Nuprih al-fathah ing buka lil khairati maring pira-pira kebagusan. Jadi kangge memulai, kangge mulai nengene perkara sing bagus, lan kangge nyuwun pitulung supaya hasil kautaman kautamaan sangka peparingipun Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sak lintune ngawiti tembuka nengene perkara sing bagus, wanusrotalan nyuwun pitulung ala tahsil fadilatin nafahati ngatasé ngasilaken piro-piro peparing. Te pira-pira fadilah an-nafahati tegesing pira-pira peparing. Aina dlumbu bidzalikal hamdi. Aina dlumbu tegesing nupri sapa ingsun bidzalikal hamdi kelawan mengkono-mengkono ta iki-iki puji nupri al-fathah ing kabuka. Kabuka ing apa lil atoya maring pira-pira peparing wan nusrat lan pitulung ala tahsiliha ing atase ngasilaken fadilat. Dadi kangge ngasilaken pitulung lan ngasilaken fadilah peparingipun Allah niki Kiai Musonep damel pembukaan rupi lafal alhamdulillah utawa muji dhateng ngersanipun Allah. Wassalatu tawi rahmat. Air rahmatu tegese utawi rahmatipun Allah. Al makrunatu kang den barengi bitalzimi kelawan ngagungaken lil anbiya'i maring pira-pira nabi. Artine nyuwunaken tambahipun rahmat ta'dhim dhateng resanipun. Putusan kelawan barengaken utawa kelawan ngagungaken dadi rahmatipun Allah sing dibarengi kelawan ngegungake dateng para nabi. Wa mutlaqur rahmati lan utawi mutlaqir rahmat liwarihim iku kedue liyane anbiya. Jadi kemutlakan kawalasanipun Allah ingkang dipun suwun kalian kalian uye musab niki juga ditujukan kepada ditujukan sakliyane anbiya. Lawat doa ulan dungo bi khairin kelawan bagus minal ibadi sangking biro-biro kaulo. Wassalamu tawiro robo. Wassalamu tawiro robo. Disi keselamatan ayat akhiyatullahi tegesi robani Allah alulma kang agung. Wahu atawi salam iku takdimun ngagungaken lil anbiya imaring kanjeng nabi. Lil anbiya imaring biro-biro nabi utawa para anbiya. Sir robo niki nggih dipun aturaken dateng para ambiya, jadi mboten namung sholawat tok ning salamipun rubo saking ngersanipun Allah sing agung niki dipun tujuaken dhateng para ambiya. Kama yuhayi kaya oleh, kama yuhayi kaya kama kaya barang yuhayi kang gawe rubo sapa haduna salah suwijining kita lefahu ing tamune ahaduna watalabul ibadi patola puni batilan oleh nupri biro-biro kaulah yudhalika maring mengkono-mengkono salam. Jadi kaya dini awai rerobo nyangguni tamu. Jadi tamu niku kedah dipun mulyakan. Nah ini wong sopo wong si iman datang ngersanipun Allah. Iman datang dino akhir
mongko mulyakno dayohmu. Jadi sehingga memuliakan tamu itu merupakan kesempurnaan iman. Jadi sholawat wassalam ini ditipun juakan utamine ya napa dhateng sinten ala sayyidina yang atasnya Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil bariyati. Iya bendorone utawa gustine para manungsa lan para makhluk. Jadi dipun tujuaken dengan Kanjeng Nabi Gusti kita rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau adalah sayyidul bariyah. Jadi bendorone utawa kepalane pira-pira makhluk. Jadi makhluk sing teng ini bumi niki niki di kepalane dipengarepi kalian Gusti Kanjeng Nabi. Al bariyat ayra'i sil makhluqat. Tegese kepalane pira-pira makhluk. Tidak cuma dengan Kanjeng Nabi sholawat niku dipun aturaken wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Ayat bahi tegese pepanutane Kanjeng Nabi alal imani kang netepi ing atase iman. Wala unsotan senajan to tindak duraka utawa tindak maksiat. Jadi alihi niki tiang-tiang sing derek dateng Kanjeng Nabi ingkang sami iman percaya dateng ngersanipun Allah, dateng Rasulullah, senajan to mereka utawa wong-wong sing alihi niki tumindak maksiat wala unsotan wasabihi lan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad wahum sapa to sahabat niku. Jadi ingkang dipun paring sholawat salam niku nggih sahabat, diantaranya sahabat-sahabat Kanjeng Nabi la sinten wahum utawi sahabat al-musami'una iku padha al-musami'una iku pira-pira wong kang padha kumpul binabina kelawan nabi kita sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang pernah hidup masa bersama Kanjeng Nabi ning ora kabeh. Artinya ora kabeh iki ya dipun ada pengecualian. Pengecualiane ya napa? Jadi wong-wong sing bareng-bareng gesang nalika zamane Kanjeng Nabi ning mukminina yang ndak iman ndak katut sahabat. Mukminina hale padha iman walau lahdotan senajan mung sedelo. Jadi sing padha iman senajan sedelo. Senajan mari ngucapne syahadat. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah yang mbake iman dateng ngarsanipun Allah lan Kanjeng Nabi delalah urung sampai salat niku dadak mati, berarti niki lahdoh nembe maca syahadat. Jadi libur dosane ta mriku kagolong sahabat tuh. Wal aimati langkang dadi lan padha dadi imam. Tegesi imam ki ana apa ail muqtada tegesi kang padha denut fi muridine dalam pira-pira perkara agama. Jadi para sahabat yang aimmah, aimmatul mustaidin nah nika. Kaya dene sahabat Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali lan sak pinggolane asikote kang padha den percaya ya ing dalam ya umur tiyang sing dipercaya ing dalam urusan-urusan agama, agama Islam. Amma batu ana penutawi sawuse kang den sebut ibadal basmalati tegese sawuse maca bismillah walhamdulillah tilan maca hamdalah wassalati lan maca shalawat wassalam lan salam. Amma batu ana pun perkara yang sudah lewat, dalam arti iku maca bismillah maca alhamdulillah dadi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Contohnya seperti itu. Fahadhihi mongko tawiki ayah hadiru ayil hadiratu tegesi kang teko kang hadir fidhini in dalam ati ini kiai musonef. Kenapun ini itu apa ya, ini apa itu risalah tun iku rupa risalah. Yang dimaksud risalah adalah kitab kecil atau kitab yang tipis. Ayo kita buntung sekitab sohirun kang cilik jidan kelawan banget kecilik. Muhimmatun kang penting. Muhimmatun kang penting muhzinatun tur merihatenaken lil kulubi maring piro-piro ati.
rota betu, rota betu kang runtutaken sapa ingsun ten nyusun sapa ingsun ai hadhi tegese iki kasebut maksumatun iku den bagi ala arbaati fusulin ing atase sing papat pira-pira fasal. Dadi nanti didum menjadi 4 bagian, 4 ponto, 4 fasal. Fasal niku faslun niku lho, yang memisahkan antara bab 1 dengan bab yang lain niku dinamakan fasal. Faslun ora pas alun-alun ai afrozin tegese ing pisah-pisah wa khotimatin lan ing atase khotimah pungkasan-pungkasan. Dadi ana perkara sing wigati, ana farun, ana khotimah niku. Wa ya utawi khotimah iku barang tutkaru kang den tutur apa ya mali afali ifadati ma krana aweh faedhe barang ya ta'alaku kang gumantung apa ma bil maksud dikelawan kang den sejo. Jadi khotimah itu menyebut sesuatu yang ada faedahnya dan perkara tersebut ada hubungannya perkara yang dimaksud. Wa kana lan ono apa zalika ta'alluku iki ta'alluq yang ada hubungan ta'alluqul lahiqi iku ta'alluqe pembicaraan kang nyusul. Jadi yang ada hubungannya bisa dikelawan kang dise wahuwa utawi iki iku ataluku ta'aluk min haisu tak mili min haisu utawi iku min haisu tak mili saking sekirane nyempurnaaken waziyadatul lanambai litaudihi maring katerangan. Dadi kanggo nyampurnake dadi khotimah itu pungkasan kanggo nyampurkake kanggo nambahi nang gone pira-pira penjelasan-penjelasan. Alfasul awal utawi fasal kang awal fi bayani hukuki zaujati wallahu alam bisawab al-fatihah.